Di sana kalau nyinden juga pakai jilbab seperti itu ya? Mboten, sanggul. Mboten, maksudnya njobone dikasih jilbab mboten? Nggih. Nah, tetap sanggulan tapi pakai jilbab ya? Nggih. Iya, itu luar biasa. Dhisik ya awake dhewe ya sindene ya nganggo ngono kuwi no. Oh, ngono. Ya. Iya. Iki luar biasa iki sindene nganggo jilbab. Saya Mbak Vika iki lek disawang imane kuat. Amin. Disawang wajahe iki lek wajah sing apa jenenge? Wajah yang cerah iki tidak banyak dosa. Oh, ngono. Oh, ngono. Kuwi lek karo wis ngerti ndi haram ndi halal. Ngibadahe kuat, salate ya tekun, ki mau wis ngisaan ya aku roh. Sesuk-esuk mendhi subuhan sing gol wong lanang ngono astagfirullahaladzim. Ya Allah, kula dosa. Mbak Wika, di tangane dicekel wong lanang ngono Gusti Allah kula dosa. Astagfirullahaladzim. Bar dikeloni meneng ae. Ayo dikeloni bapake kok lah iya. Ya. Monggo dipun tembangaken. Ya. Kali. Ya. Selendang biru. Selendang. Selendang biru. Hati. Ya. Meratakan batin setiapmu. Kakung suara gede. Iya. Malah kayak gendruwo. Ya, ini Mbak Wika, tolong ya. Ini kalau dimasukkan ke eling-eling Banyumasan, bisa ya? Lengger, eling-eling Banyumasan, bisa nggak? Sakit melengger. Betul, maksudnya tembangnya aja bisa? Tembangnya nggih. Sakit nggih? Nah, itu karena yang ngendang jaipong, itu juga dari barat. Maksudnya kok kulon iki lho, kok Cilacap lek daerah kulon. Piye ya lek ngarani iki? Cakulonan gitu loh, Mbak. Itu Mas Guru itu dosen isi Surakarta. Nah, itu Mas Guru. Omamu itu ya Kebumen ya Guru ya? Banyumas itu. Itu Banyumas. Dekat toh Cilacap dengan Banyumas, Mbak Vika? Nggih lumayan. Oh, ya nek kene ya Madiun Ngawi lah. Oh, ya. Itu Banyumas. Banyak yang dari barat. Yuk gone Kanggo. Ini juga dari barat. Ngendi omahmu? Kebumen. Nah, ini Kebumen juga. Mas Eswanto kok ngendi? Indramayu, lo dari barat semua toh. Mula Majai nak ke barat-baratan. Udah Majai ke barat-baratan. Iya, ya. Wong nembung ndek ben nalika kuliah iki ya kok iki lho, Mbak. Nembung cung piye nganggo basa Inggris kok. Ya, digawe kaos gelem ning wong ora gelem nampa. Wah, keparat. Yo ditibakne eling-eling Banyumasan. Oh, ya eling-eling Banyumasan. Nah, ya. Tetep ono. Ya, gen ketok kulonane. Oh, ngapa ge? Ya, yuk. Tetep ono janjimu selendang. Oh,